Astresanade kon aku lantahan uji astresanade anu bager astresanade tapi kul ngerasa renak mama arin astresanade kepala sampiane pada duit anak repin majikan bila kula dianggap kumalancang banyu mata merebus milik kula melimbang-limbang mekaca-kaca terasa bedeh kula dipukul sedia kakang Semar jalarane apa kakang lan ponggawa sapa rawuh sesarengan pangapunten asma kuda Jaka Sangkra nyaturaken maturi kesuwun pastresanate sareng pacun dewi Jaka Sangkra tekan mene maksud jelasaken mar singawit awal sampai akhir gula-gula gerundingan kelangan anak jungkring minggat jadi tangga wetan mar jungkring majening Jakarta lagi luru bodolan yang banter kebang gula beli percaya anak maning mar di jungkring malah jadi calo watu gula beli percaya khawatir buka jungkring salah bergaul majikan pemaman ibu yaya mama adol mama rusdai keting serang mama arin mama kasti mama gamin ajang keruan bahkan didik anak beli kabar-kabaran di mengenen bakal buntung kon sekolah beli gelem malah guling eh iki buku ya mau jangan blesak mana kewitan bakal sekolah gareng sing gelem sekolah gawe ne gulek bae gareng mendi kana bocah metu mendi kana apa rembadut to kana bocah gareng karo ceblok sing sekolah gulek bae nan yate arep teko lati dugine iki tamu arane Jaka Sangkrah panggonane tempate boten dijelasaken sampunan israng panjang etika pajiyane bos angen sareng abang cude tujuane Jaka Sangkrah badan jaluk SK-e kula pengen dadi panahawan sampean malapun mireng yen panahawan beli butuh bayaran uja kula kamawula bagian menerima upah uja kula sanggine boten dibayar munggulane curiga jare kemenusa yen gampang percaya gampang terpedaya maaf Gusti kuda kepengen lebur dosa Gusti kejahatan kuda keserahan kuda wis tak lakoni Gusti sampun ali pasrah sang adek-adek duh mama arin bos gak dewe pembantaian pembegalan pemberangkotan wis tak lakoni mung uripe semene-mene wae kula tapi jare wangsit kang kula terima bisane kula dilebur dosane diampura kula kepengin dadi panahawan sampeyan kok ngabdi ning Gusti Pendhawa sebutane pendhawa iku panutan ing dakwah jumlahe 5 rukun ing Islam ya 5 dasaring negara Pancasila ya 5 kula kepingin ngabdi di sampeyan tulung trimanan kula dari panahawan Gusti sarang bapak jangan ngerti ketik sarang mama kami dewe mama kamin mama kamin mama kamin grup kegur kasari
Mama kami nusuran Maman Dun, Maman Ceplek yang miringaken Bapak Jijana Dewi, Bapak Haji Gendang, Bos Aan, sarang Bapak Cune Geding, Sampurali Pasir Sanade, sarang Mama Arin Bos Gabat Cipoku, Mama Rusda, Mama Ado, Mama Kastin, Singiring Agung, Rupa Mama Sampunali Pai Selawase, Mama Cici, Mama Cici matur kinasuwun. Kakang Semar dipareni dadi panahan, kulane masih giyang menggawe panika. Tulung aja dipareni majikan. Tuli bokat bagi jadwal urang ngarep pepainin maling jadwalnya. Aja melang nusul beli burung panika. Kakak masih nguku ikut dua nih perangnya. Kulai di joto sepisan jungkel. Rakat dewa kemanusan beriput. Jaka sangkrah nuhun ditampi dados panah kawat. Gitu loh Gusti. Terima dan udah pengen lebur dosa Gusti. Sempat ini apa pani Bandung dewe. Apa pani? Apa pani? Juga harus nangis baik wong nangis cungur yang ringet mongol. Kang Semar perannya kalah yang buka lamu belia ditabok sebisa ngulalin jungkel bener Jaka Sangkrah yeah. Kang Semar ing tembek ning kono sadar ing tembek ning kono eling pengen jadi panahawan Jaka Sangkrah sering perbuat jahat wis ditutupi nggih niku niku sejarah wangsit kang kula terima ya wis diterima baik ari kula nek Kakang Semar jadi panahawan Jaka Sangkrah jadi pawongan cekake nyong raja beana wakil dalang bengi ana dalang awan sinden anak enel panjang anak sih gawa enel bakat jagate parak anak telu papat digawa kabeh kun kokon ngeneli jadi Kakang Semar panahawan ulu ibarat ningkoro sing dadi rajane Jaka Sangkrah sing dadi wakile. Oh bener aku lupa ya mau ini aja perang maning disini ya yang dijoto sepisan jungkel terima Jaka Sangkrah sira memungkari daftare Kakang Semar Singawit Yuyut Begawan Sakri Yuyut Palasara Eyang Abiasa Paman Pandu Kakang Rayi Pendawa jadi Kakang Semar manjingnya panahawan lawas sira jadi panahawan anyar tapi menggame si bareng wah ya syukur pisan mangaten mar ampura ya mar waktu senempi ning awakmu mar ya ustaz ampura bagian masih lara sangane gapa aja emosi baik pak bakal kenang nafsu ku pak akal gak beli ketemu pun mau udah didolong dosa met nawayang salah dibalangakan dijogin nawayangnya tugel sewot udang tanahnya kok keburu-buru kaya dipasang tangannya ke walik ah, dalangnya pengendang pengen mulanya pengendang barang melu mena panggungiku balas dumbang ini mau udah tentu wis Kakang Semar diterima Jaka Sangkrah dari Kamaula sampeyan sing jadi panakawan lawas nggih sing anyar Jaka Sangkrah matur nuwun Gusti Dewa Kamanusan matur kesuwun Gusti Prabu Ngamarta Gusti Arjuna Gusti Bima ngerti ya dari panahawan nggih artine panah iku weru kawan iku batur alias majikan dadi yen dari panahawan kudu weru keluhan yang majikan
majikan susah, melu susah. Majikan senang, melu senang. Bagus. Berarti ngerti. Nggih. Wis, bakal pawongan gendae beli kene nang kanan guri. Guri, dapur. Kene nang guri campur karo tepes nang guri. Mau turu ning kursi ukiran. Waduh, ki poso gebur-gebur. Lamune. Songgrak, songgrak ambekane. Tak delung si buduk turu. Matur kesuwun, matur kesuwun, matur kesuwun. Wong ora muni ngakal kok kligane. Kakang Semar kalah, kula ning jungkel padikan. Ya wis kudu nrimo. Nggih. Ana nima salat kana, Joko Sangrah awakku wegi. Lamun panenan moko kon kebut ku sebau ke praget rong dina. Ya, tidak kuat mani. Kudu bae. Mangga sambil lebet ning pedaleman. Makaten ndrek dong. Konco-konco LB. Ngerti LB luru beras luru belanja luar biasa bisa luru badok ya bisa luru berkat ya wis dilakoni niki saking Mama Aca kanggo Pak Haji dia tetep demen demennya tetep sing Abah Enjun kiriman kangge Mimi Acem istriku yang tersayang. Halo Mimi Acem, sama dengan Ibu Karsih ya. Bapak Nariman. Aduh, istri yang terlalu galak. Duduk terlalu galak, terlalu gila. Aduh, insya Allah kenang keder balik. Assalamualaikum saking Mama Cici njot njotan. Heya, jam biyah ni njot njotan. Oh, jam loro. Indane masih melek ta kono. Wong duwite wis digegem. Nek mau dikandak-kandak wis lirik bojo Bang, lirik ngangger kok. Awas balik kono duwite digegem. Plus balik. Yo. Kakang aju kakang yudolanan jot jot jotan Mama Cici sebelah kiri Pak Haji Aat sebelah kanan aja santer santer tulang lejo meter alon alon nasal anggur aja santer santer tulang lejo meter alon alon nasal anggur kakang ayu ayu kakang yudolanan jot sebelah kiri Pak Haji Aat sebelah kanan kita wong loro dolan nanjot totan aduh asine enak ora kejagan jot jotan ning taman hiburan utang segudang sampai ora kelingan pas resan ade dolanan jot jot jotan pas resan ade dolanan jot bisa diilangkan tetep bae deman perasaan terganggu wis lawas tembe ketemu kelingan kenang emane kebayang kenang sayange mekene temen rasane Pak Ade bisa kalian masih percaya
sudah dikawin. Tapi demenan dingin, pola kesapi gatin. Pak Ate janji dingin, ini siksa diri, pola dipitah lagi. Raja ngamar tak alum katone sebab ndeleng sepanduk dibendang korawa yel-yel tolak Dharma Kusuma dukung Dipati Karna dewa keturunan neraka ngawang Dharma Kusuma tak terima Dharma Panembahan tak terima Dharma Kusuma Rai Ratu Tunjung Malang. Aduh, bilangin nggih Kakang Prabu. Kakang Arjuna, iya yang teka aja merengut, Mbak. Iya, iya nak. Ora disambut. Iya. Ana wong gegem duit bisa ngamlayune dingin. Dudu lepele kula dudu. Dudu kelasing. Apa beli kelingan bengen ngerusuk-rusuk manjining Tunjung Malang. Aduh. Ning barongan bring yak iyang sora bae barangin mabati ya kan para Pandhawa wis krasa kadanggu kare serahaken Walhala sing eyang Betara Guru bari ngerti Dharma Kusuma nggih Walhala sing atasan amarta butuh raja bijaksana Amarta butuh raja tangguh sedurunge awak ngendikan memang bakal isin iki kaitan karo Pandhawa ibu Lisun ibu Dewi Kunti Dharma Kusuma uga ibune ibu Dewi Kunti tapi sing tak tuntut dudu Amarta Indraprasta iki bangunane Dewa Betara Indra Raka Ngawang gak gugat Indraprasta iki lan iku sing buwi tanda tangan sing ragem iku dah astina Tunjung Malang geger lamaran uga eyang Betara Guru mboten apa-apa masalah niku kula berhenti dados pemimpin rayi sabar boten kenging lemah napa karaka saged tanggel jawab ya tanggung jawab sih bener mung dimet di jalur bener di raka dewa kemarus sambil kena nyampuri urusan ini sebab sampean duduk asli wong Amarta sampean raja Dwarawati wong sing jadi penonton mundur minggir aja melu pokoknya karena ada di raja primen baik bagong nun
Minek. Aduh, wah. Oh, ya bujang memenangi ningguri, majukan. Ya, Minek. Oh, tak seru tu bisa. Tugas ning isun timbalana panahawan kokon menek. Panahawan sapa? Singanyar. Oh, Jaka. Jaka Sangkrah nggih. Lima kelingan ku Jaka Saraka Mbah. Kunu-kunu. Bengen kunu anak ning desa Benbujut dadi bos. Bos Sarekam. Undangan nenek Jaka Sangkrah nggih timbalan apa kok sekaro kere gambar watu mamarusda welan bisa geret Mama Rusda pas tersana deh tong geret Mama Rusda tong Mama Rusda mangka eling mama kamian eling ngamung kuning dunya mama kamian sareng mama lelo purnama soting mama lelo purnama soting mama lelo purnama soting paningkiran Jaka Sangkrah pandahalane rayi pendawa apa sih ngomong nama arti pandahalan panahi guru kawaniku batur alias majikan weru keluhane majikan susah ya melu susah majikan seneng melu seneng majikan lagi susah arep diturunaken dadi raja rayi Prabu Darma Kusuma Rokot sendok pembuangan Mama Rusda tegesaken Mama Rusda janji sing dingin Gusti Prabu Darma Kusuma arep diturunaken bener ana sing nuntut negara kumalancang yen wani karo majikan kudu wani karo panahawan yen wani karo pegusten kudu wani karo pujawe sira sing ngadepi masalah kin mangaten surage wah iki yen tentune raja ngawang gak dipati karena pendukungnya sing astina sing tunjung malang sing gegelamaran matur kesuwun Mama Rusda sareng mama kami nek ketik mama kami minangkana sing ora mati dihormati mama kami matur kasuwun di sing pengen dadi raja ning Amarta
Endi sing pengen ganti Gusti Prabu Darmakusuma? Nggih, panah awake Jaka Sangra. Kenang pinter rek Gusti Kresna. Ya wis kindhewekan keprangket kabeh. Nyung Bapak Semar be kalah apa maning kiyen. Unyuk. Lala topong ditepak. Endah tangannya kaya pengegong kiting. Oh ya pengegong mah bakal dijaluk bonggung mencak bakal dipotong. Pantes tangannya kiting. Mama Rusda mimi salam mimi salam mimi salam. Sampun lamun. Sapa sesambat yang ngulangi? Jaka Sangra. Panakawane Gusti Pendawa. Yen arep nurunaken Gusti Prabu Darmakusuma. Beli singa bangga, beli singa setia, beli sing tunjung balang, patang negara, yuk ada pada aku. Pinter kesnya, dewek mong menggawe ngongkon wong sejen, ada ya berang ya, ah ya karuan ingan. Ya kok ayo dimeli bakal jiwa seni mah anyul karena lagu terus pengetuk mau anyul masa bisa sejen kaya pengetuk roos Jaka Sangra ya nyampur nyampuri urusan Pendawa nyampur ya pantas karena aku pandang kawan ya aduh ya perang terjadi kumpulakan situ nyumbalan ya aku tanda dia debi Jaka Sangra setele gendingnya dikancangkan ya, jarak jauh arep londrengan ya. Sing pada muduning dalan cek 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 wis terima bersih ya. Serempak aku kang nandingi Jaka Sangra sampar pengen nabot wayangnya beli di bedol soek cangkemnya dorna jari lakoni alah lakon lakon apa saking jalanin jomblangnya mono beliin jomblang menye konyok mimidi awas tak hendrim temen nanti yang harap di hendrim dolana nang dodok ningguri cong nak kopi tak bayi obat sing das tengkorak metu ning jaba Jaka Sangra aduh ayo ya keblejok terus ya bangsa kuat akara Gusti Pandawa paripurna aku lah kagak dapat gusi. Kedese Jaka Sangra dewa penolong. Seged ngayemaken amarta saben-saben tekan yang kejahatan lahir kedamaian diawasi perang mau kencelang yang pedah landeping gaman bandring bindik yang mampu ngundurakan Jaka Sangra ajemaning pedang kelewang najen pacul tiba kena guang pacule Oh no.
Bapak tuan rumah sarang ibu yaya ibu tuan rumah diwet sarang mama aring bos gabah mama Rusdam ini salami gede sampun lamun mama kami wong becik mah pasti ketitik lala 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 tinggal dateng telengeng netra Rama Betara Guru Rawu Dharma Kusuma tak terima Kresna isun wis memahami memang Kresna karo dewa kemanusan ku beda. Kresna sebutan arane, dewa kemanusan gelar lan pangkate. Yen Kresna manut dening Pandhawa, dewa kemanusan manut dening isun. Tenimbang aran masih abot ke pangkat gelar, karena Kresna dari dewa kemanusan manute ya kudu dening isun. Maksade? Dharma Kusuma kudu turun dari raja, dipati Karna sing ganti. Wis gamblang, yen Karna dudu nuntut Amarta, nuntut Indra Prasta. Bangunane Dewa Betara Indra. Kresna aja nyamburi urusan kien Kresna, urusan negara sudah berkena melu-melu Kresna. Wong becik pasti ketitik, wong ala pasti ketara serang mama kamin, mama dun, mama kopar, mama ceple abancu bos en serang pengajian mama Ruska serang mama aduh. Rayi ngawang gak didukung ning sampeyan kaitane butuh nisun lah ning riki aman jare dalang bengen mas sebutan mban sindi mban silatan kang artine kin ma pamili kin ma putu najan salah gak dibelani kula wong dari dewa kamanusan kang tegak kenal iki keadilan artine wong adil yen ana masalah sing salah ya kula salahaken sing bener kula beneraken cukup kesep waninang tari sun berarti yen sira beli mufakati bago nun nenek undangan panahawan sing lawas sing lawas ku sing bosok iya sing bosok ya bakal lawas ke bosok majikan. Ya undangan kok kemana ya? Ay bapaknya lagi ngantuk, nyelendening beduk ngantuk ya pak. Ayo bang abis bayar meni beli kejakan bapak. Takdir yang ora bisa dipungkir, papa mama, sering ibu nyanyi menangkan ya tuan rumah dewe. Ajalok di kawinanmu dipanggil ning Gusti Kresna Pak ditimbali iya ana gawe apa yempuh Kang Semar oh menek nggih makan I'm
tersan hati kudung ibasi ngepangi mama Rusdam ini salme keding sampunan ini kulane disumbuk tekane waktu mama Arin Bos kabaci bongkor sedanya sami hormati mungkin kakang semar wis ngrungu Amarta ana demo gede-gedean Rayi Prabu diturunakan dari pemimpin cuy sing wani nurunaken Rayi ngapa enggak Dipati Karna nuntut Indra Prasta awas duduk Amarta sing dituntut Indra Prasta bangunannya Dewa Betara Indra sing dukung Astina Tunjung Malang geger lamaran. Nah sumpah kakang Semar jadi panahalan gue pribadi rusaknya negara sing beresi ya gula ilangnya Rayi Pendawa sing olati ngi gula sakitnya Rayi Pendawa sing usadani ya gula madu sing dukung Dipati Karna oh ningguri sampean. Nah tanggung jawab pribadi kasiran dukung Dipati Karna tua pada tua ayo karo isun ora gampang Betara Guru sira ki mau ngagung duwe wewenang lindak kakang semenang-menang aduh enak demen uripe sira kakang Semar aja nyampuri urusan Pendawa jare siapa beli nyampuri sebab sing dituntut Indra Prasta karena Indra Prasta dibangunin Dewa Betara Indra sing beli campur Betara Indra maksudnya alas amur dibabat siapa sing babat roh oh wong sing gede anak tanah kosong berima takun dingin man kini tanahnya siapa padum bangun bangun bah. Bakal zaman gian sedurunge gawe bangunan kudu daftar lapor ning IMB dingin izin membuat bangunan uun tanahnya siapa dibangun yang pinter ya Gusti Kresna karena semana ningene semene kini sedure dure maning sing teka ayo pak wani pak ah wani alah tampok rai kaya bocah cilik wah ditubisan dadi niate kakang Semar bakal karena didukung ning sira jek Amarta dodokanan siji syaratnya sira mingkata sing kedewatan Suralaya tegugat ning sun ayo ayo kenteng-kentengan ya ayo Kang Semar wis kudune menggawe Kresna pripun Kakang Semar berarti sira sing ngatur nyong kula majikane yen kepaksa tetep isun dukung Dipati Karna isun nguati Gusti Prabu Ngamarta cacak coba matua Betara Guru ayo tua pada tua menggine pripun neraka ya sampean mati yang dados pimpinan kan tenang mah Rayi Arjuna sing dampingi Rayi Bima uga dampingi maka tendrak dawuh ya dah nambani wong ngantuk oh ya bagian maduk ngarep awas bae mata nek saking basersan adek kelangan kelingan lagi sing Pak Haji Aat lananging jagat sing Mama Damin tepan sono ayo ning ayo mangga sareng-sareng mirengaken kangge Yayang Yayang Sinden Yayang bleketek yo
kelangan kelingan, kelangan kati sayang pas resanati kelingan yang bengi kain bisa kekasih bisnawa zaman ning langkah kabar kabare apa sih wis bos pak ade apa wis ora demen kelangan kelingan apa sih wis kalen janji ne sampean pengen jare mau pisahan pengen nuri mati barengan tapi saiki wis lali janji ne ora berarti iki sampean selaya janji ne pung pura pura pancen wis biasa sifat wong lanang lumrah pak ade manis rayuane cuma loro mangsa bae kelangan kelingan apa sih wis kalen janji ne sampean pengen jare mau pisahan pak ade pengen urip mati barengan tapi saiki wis lali janji ne ora berarti iki sampean selaya pak ade mung pura-pura kaya kaya nilangka pengajangan wong sejagat buwana pengajangan bagus rupa alim kaya satria Arjuna pajangan sampai laleti mangan pajangan penasaran sunya sunwa subadan lamun nangan Pak Haji kami emang tujuh sunan sehingga di daman utang birang-birang bakal ditembangi pur kabeh. Pur soten lakas sing disauri. Majikan, apunten kula dugi mriki majikan. Sumilira ning pinggir samudra gamelane. Kumalancang kula dugi mriki sembah konjukmu dipun tampi Gusti Prabu Ngamarta. Amen.
Mama Damin sampunan sareng Mama Rusdai kedik Mama Mani Boyaya eling-eling Mama Damin sing hormati Sana deke dik Mama Damin sing hormati Mama Damin deng rek sing hormati la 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 asa menom tua tanggung dikuat nang jangukane Mama Damin Mama Rusda sampun ali sareng pajate kedik dinani lali pipis sanali dinali prorat lipur tambah awas tambah kini hingan tambah awas Mama Damin masih ngurmati cungkring rawuh menek nggih kagedan Kakang Semar nembe matur jare sira minggat. Ya dasare kula nyandang wira ngemulisin menjang. Niburi wong tuwa. Uripe balung gigil nyagrahake ning wong tuwa. Mangan jaluk ning wong tuwa, jajan jaluk ning wong tuwa. Sampe ngerokok jaluk ning wong tuwa. Barang kulaku lamunan duwe kaul kali wong kaul ku jare ku eneng kecape abot sanggane ana wong kaul ora plesir mung rentang ana plesir mung banjar ngempani adine pembonang mung kaul kulaku beda kula pengen dadi raja sedina. Nah, sampean ngijina ben apa beli? Wis cunduk tekaning waktu, wis ninggang tekaning mangsa. Mama Damin, Mama Rusda, Mama Adone Keding. Beli gula kebeli lawas-lawas, arane kaulku padu sedina. Kini bengi minggu. Duh, bola ndi sing menang bola ya. Ya penggemar yang merono biasa. Kadang-kadang nyalakan diri yang menusaiku pada karena wong nonton bola kata. Sing pinter wong nonton ya. Ngomongi, wah goblok tuh. Gawang semuanya parake beli bisa ngegolak kan goblok-goblok pemain. Tapi dia kayak kon main lo semang sampai susah. Jelasnya kula pengen jadi raja sedina tak uji jasa kula restu na pembuatan majikan aja maning sedina selawase cungkring jadi raja yang los karena primen baik cungkring ake jasa cungkring durung pernah isun majikan gawe seneng Arjuna primen najan kula mupakat Bima Sena ya najan aku setuju cungkring dari raja di Ngamarta bener-bener raja bijaksana wicri kegawan janji ngadakan di gawa minggat Mama Kamin sereng Mama Arin bos kepadi ikhlas majikan ikhlas ridho
karena primen baik cungkring jasa aku cek amarta Arjuna timbalan neraka busana raja kudu diganti maka tenggerak dados njenengan masyarakat neraka iya pasraning cungkring njenengan kondur suatu sedina iki sepengarepe cungkring sing rajani cungkring sing dodohi cungkring sing mimpin jadi imbene iki wis kena imbene wingi bengi ngimbi turu iki dolanan lintang hari lintangan ana ning dhuwur cungkring dadi wong dhuwur waktu iki mangga sampeyan gentos busana srening sampun dadi raja enake wong dadi raja wong becik pasti ketitik wajiyana bos AM abang cun sampun dadi bakal digandeng dadi padami iya lagu patepang sono patepang di perapatan nyanggakan tiram kasono samudaya kelepatan bapak damin nyanggakan tiram kasono menyan kuning jawa gendong kaya wirang teriasan bapak damin masih ngoramatin dong jadi raja kelambine ganti ya. Nganggo topong di singaran milik ini. Kapal Jepang dapat dipegang kuda lari dapat diberi nasib orang siapa tahu Gatot Kaca mupakat ini banget kula mupakat banget kula setuju cungkring katone yen mata lahir tapi yen mata batin sing ningali isine cungkring luwih tua daripada wasmang Gatot Kaca membelikan ibu bodoh asale duwe pengrawangan bakal diterawang katon deleng barang gaib awas anak perang ning jabat maka temen sungangge sing perang ya ongkong cungkring mendadi aja Gatot Kaca diawasi perang mau sira kang ngamatapati makaten sugeng maturing jaba Gatot Kaca enak ya wong dadi raja pantes disawang lanang lan wedon si pengantin Thank you.
sami kerana mangan dewi. Andes bukula rek. Ana apa ya, mundur. Bagian kula wadon di sembarangan ya, maju. Pripuni, Bu? Sira sing ngadepi. Kok ibu sing bayoni. Bagian wadon mbok kira ki di sembarangan. Tukang nyup gede manusia. Tukang. Tukang nugel guling manusia. Tukang. Tukang jragali wong lanang. Tukang. Tukang susu-susu pakai mendanak kan? Tukang, tukang ngeret. Ya wis biasa arek. Tukang gawe numpan ning rabi tua. Barang wis dadi. Hebat. Maka tenderek dawuh ibu. Doh, ya. Ogan lupian nodok akan perang menang ning jabat tapi kalah ning jeruk. Rayi Prabu turun dari raja cungkring sing ganti apakin kudune wong tua ditukar anak ya. Salah pilih yang mengeden. Jaka Sangrah berhenti dingin. Jaka Sangrah pantes temen rupane Mama Damian larang lirik Mama Damian, Mama Damian, Mama Lelo menger-menger katon bingesan